anak-anak sing ora dikumpul kene iki wonten iki dadi napa kan ngajeng jawuk. Ngajeng budal dibudalke ten pundi, ngajeng luruk ten pundi gak dijawuke Mas. Madani kang putra kang pamarmo. Kala nderek sowan iki kepala tebih. Kirang jam endem nganti sabaripun Koko Prabu. Kepala cemadul jauh. Pamandhani kok. Nggih, kula kabeh wae. Lho. Wong gone nampa dawuhku gone sawan aja nganti sawengan kaya mangkono. Sing tak tarangake ngatur mung Dursasana. Dursasana nggih, pripun, Mas? Iki mau dimasrahaken sing dimbuk ya kuwi kalenggan iki Nata Ndrawati ya Prabu Sri Bathara Kresna ngedekake teteki. Teteki niku tapa Smedi. Ya ning iki tapa sari, tapa turu. Ya tapa sari mapan oleh bali kandang. Mongko guteke ngakathah antaraning Kurawa lan Pandhawa sapa sing bisa gugah. Gone tapa sari Anggir Prabu Kresna ya kuwi ingkang menang diayomi dening Anggir Prabu Kresna Beksi besok kumapake perang Baratayuda kuwi sing dibotohi dening Prabu Sri Bathara Kresna. Distekke gawe sapa sing dibotohi Prabu Kresna mesti bakal unggul jurite dening perang Baratayuda. Nggih, lajeng. Lah iki mau kangge rawuhke kadang sepuh ing Mandura ya Anggir Prabu Baladewa. Panjenengan Prabu Baladewa kadang reja Anggir Prabu Sri Bathara Kresna pengangkat Mugi Kresna Anggir Baladewa gugah Sri Kresna nggone tapa sari. Nggih, Kresna mboten Koko Prabu Baladewa. Durung sagu, yo durung sagu yo durung. Niku tegesipun. Yo tegese iki ewo. Perkewo. Ewo pripun, Mas? Ojo kita bocah dikara-kara teman baru maju demen kula iki wae. Tegese perkewo ki ngene, mergo Kurawa ki yo kadange Pandhawa ki kadange dadi aja nganti dianggep raja iki tau ndungani salah sijine. Nggih, benar iku. Mergo Koko Prabu Baladewa diadeg-adeg dhewe ratu sing wicaksana sing enjo yo yen ora ya ora. Terus pripun, Mas? Ya, kakek rendung karo Wati Duryudana. Yen upama Anggir Baladewa ki ora saguh gugah Nata Ndrawati tegese malah dianggep mata pita pengawali Pandhawa. Banjur iki mau Anggir Prabu Baladewa saguh nanging mung saguh nglawakke tegese mung goleke dalan supaya Anggir Prabu Duryudana bisa nyaket nggone tapa sari Anggir Prabu Kresna. Nggih, terus dadi Anggir Baladewa wis disindhah. Engko banjur ditungka karo anak Prabu Duryudana. Dawe Anggir Kurupati lumantar pun paman kowe kabeh wae supaya padha tata-tata siagane ngayuda budal ana ing Ndrawati ngawat-awati tindak Anggir Prabu Duryudana nanging kanthi sikep gawane ayuda mbok menawa payu kang samirana aja nganti bondo kawanis mengkono sing dadi dawuhipun paman enggal padha tata-tata siagane ayuda. Dandano sira wang-wang makutha acucung bedanyo serati mantra manjo onjo wah ini kula kok malah legan golek ngomongan piye to ngatasane wong turu dadak dibuka. Wong turu niku gugane gampang kok dadak kira kaya Koko Prabu Baladewa barang. Iki sing sare iki dudu 3 sak udeng 3 sak umpan.
ning kejaba ratu ning kuwi uga titising Sanghyang Bathara Wisnu dasare uga sapa sing iso gugah kuwi padha karo nampa kandhang wis tak kandhake ngarep kok wis to rasa dadak kakyan gunung sing tanpa guna kowe saguh budhaning Ndorowati apa ora apa anggere Prabu Dundana saiki budhaning Ndorowati nek ora saguh mesti bakal nampa duka nggih pun saguh Mas Derek timbang kok Prabu Dundana budhaning Ndorowati iki wis aku dawuh-dawuh kok nyedhak
mapan wonten ing paningrat tersipun wonten ing emperaning katon reksa dhateng kawidadalipun Koko Prabu Sitaresna anggenipun Tapa Sari wonten ing Balihambang mila sampun ngantos lenga ing kabarekan kedah ingkang waspada anggenipun reksa dhateng ingkang rama anggenipun Dadi Tapa Sari wonten ing Balihambang supados saya manteng ciptanipun ing rama nggih leres anak Mas ingkang rama tapa wonten ing Balihambang langkung-langkung Tapa Sari meskipun menika dipun gayuh menika ugi kangge Bagong Moko ingkang maupun uga menika nampi jawuh yen to Sundrawati menika Tapa Sari menika estunipun wonten magepokan kaliyan badhe binjang dumadosing perang ageng Barataja Jaya menawi menika lho leres napa dados pundhanipun Kyai Mas Yaki anggenipun reksa dhateng kawontenanipun ingkang rama inggih sinuhun Prabu Sri Darakresna ingkang praetna ngati-ati lan inggih waspada sampun ngantos wonten mlaku dom sumuruping banyu ingkang sedaya budheg bareng utanipun sampun ngantos wonten ingkang anggenipun dhateng kawontenanipun utawi Sinuhun Ndrawati anggenipun ngedekaken Tapa Sari wonten ing Balihambang menika nggih lenging driya mangu-mangu kanduang ring mandelena tanpa kandhing yen tan tulus sampudiaku tomo panasaki inggih anggih sapa mbeki mawon dados rasaken sampun ngantos wonten lampah dom sumuruping banyu sedya budheg banyu bening utaminipun sampun ngantos wonten ingkang ridu dhateng Rama Prabu anggenipun Tapa Sari wonten ing Balihambang inggih dados rasaken lha menika wonten swara gumuruh boten minten menika boten pangliwat jubala saking Astina cetha menika para Kurawa wah monggo sing sampun-sampun Kurawa menika wonten pundi papan swasana ingkang bening mesti lajeng dadi budheg swasana ingkang padhang
sampun jejeg mesti lajeng dadi bengkong niku Kurawa. Iki tentu namung badhe kosa ajak-ajak dosa kanca. Ingkang kateng paman Haryo Saki sampun ngantos damel geger wonten Goraku Kayi. Lalu sakmenika dipun paparaken para kula badhe sami tindak napa menika mangke iki. Panjenengan monggo sami dipaparaken para kula. Oh, malah lagi wae arep mlebu ning kraton Ndorowati. Wah, mentang kaya dene Gandhiwa ngadeg kaya dene Anda ingkang